Ayo, ayang. Obrol ayang dhisik. Ayo. Karo sate ya. Karo sate nek gandang iki. Iya ngono ya. Ayo. Ya. Bisa meneh, bisa meneh. Ora kuat. Ayo. Wah, awas. Bulunya ceplek. Alam-alam. Iya, ya. Ayo. Lah sitoke mau gayahe boyoke. Oh, gandongane ya roh duit sing gedhe kae. Lah ayo kenalan ae. Ayo. Santai gitu kan. Ya. Bos. Ayo. Ojo kalah. Bos. Hati-hati. Yo. Ayo ijek. Wis ta nek gelem papra ditambah neh kowe.